Terus urut lali aku nek urut-urutan. Lanjut gimana? Mikit dicabut mawar saking standar, jadi orang digotong standar ke bludak terus. Sing tanggane Sudir iki to. Nah, lane demenan mbok karo kuwi. Sanes Pak Dalang. Dalam? Sanes Pak Dalang. Sampeyan pun duwe bojo dereng? Sampun. Oh, syukur. Hah? Mbok bondan yo kuwi. Oh, mbok bondan B. Hah? Bune bondan B. Hah? Mboten mireng to? Aku nek wong ayo terus budek aku. Iki menika bune bondan tapi sing B, Pak Dalang. Oh, nggih. Konangan iki. Nggih, kula ngaku mawon. Ini ampun nanti reuni dereng kali penjenengane Pak Ronggo. Dereng niku? Hah? Dereng. Kuwi lho buktine kuwi. Bukti kuwi, Mas. Aja kuya-kuya. Mau ki sampean prolog ki aku nang kono karo Rahmat. Rahmat ki karek mengko mesti ngono kuwi. Lah tenan to ngono kuwi. Dantemi mawon Rahmat. Iki aja ngeduas. Dantemi mawon. Tenan sampean prolog wau ngompak terus kaya mesti engko ngono. Sampean muni lah tenan apa ora? Sudir ki yo apalane mung kuwi ngono kuwi mah. Lanjut, ayo mbokne bondan biyen, yo. Mriki langsung. Eh? Kula ta? Heeh. Kentasan. Ki wani. Nah, ojo cedak-cedak ngono nempel. Neng pla. Sinten namanya jenengan, Mbak? Kulo. Nggih. Sumiati. Sumiati. Oh, Mbak Sum. Ayo Sum. Nun. Apa? Lanjut, Sum. Neng pla. Ayo, Prabu Arjuna Sasra bau maju oke dhewe. Sampeyan medale mangke, medale mangke. Loh. Prabu dosa muka ki jan. Aku ora kanti nggih ki mangke. Mangke sedasa menit malih jan. Gowong ndi reng? Makutane kesesaan. Ben tak ganjel. Gringa. Kiwane. Manggungipun midhang. Nang sekeco iki Mbak Yune dari sini to iki nggih menawi mboten klintu ayo adine yo wis suwe nek udut ki sing rada irit dintekno maneman lagi ora mayang lho wong irit. Aku tak sulit meneo masih. Ayo. Kecok. Kembang ki sebenere kecoko rupa, mung rupane diguak. Jadi endah raras. Orang ngono, sik.
Gong kuwi nek sing nembang sindene cilik, sindene gedhe ya gong 6. Nek iso sindene ora ketat gong. Nek iso kaya ngono apik ndak, dadi kontras, cocok yo. Jere. Monggo-monggo. Wah, nang kono rame banget jare. Kok bare iki nonton mrono wae. Mangga-mangga. Mayangmu isih ning aku, Gung. Mangga-mangga. Bomo. Tatane bapakmu. Kowe jole Werkudara karo Baladewa. Mangga-mangga. Noni nonan nonan mangga mangga srung sing ngembul nom nom wah jan satpam aji nang di aji oh Pak Tir cakilan ngendang ya. Kendangannya jen bang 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 bang. Ndulang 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 wah ayak sesekai semono enong enong terang dudung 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 tadung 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 tang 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 hepa hepa unu pas wi gue ngendangi aku cocok karo karaktere kok cuma ngendangi sutir tertinggal dalangnya percuma sabutan wah lah kan telepora unu sopok wi Rahmat. Tadi angin lagi cukup gunungan ini gitu. Jadi ini kayak kayak mesti gunungan kayak mesti. Ya. Iya iringannya piye mas? Iringannya ki Pak Sugir. Neng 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 kayak mesti nyekel butok deh mau. Neng kayak mesti bunyi gunung. Aku Pak Sugir. Lah ngantel pura. Tinggi, wes pokoknya dan aku kari nompo batange, wae. Mesake wong lagi stres aja dimusuhi, ngono lho. Sutir iki ya musuhane ya mulai. Lanjut mbak, kowe baik, anu. Midanget no. Broto Seno lagi nyawang Budelani. Ndi? Oh iya. Wah, sapa? Iki Ndara. Sampun nyawang tepi-tepi Ndara Broto Seno kula turu mriki. Nah.